Sepindah malih sedoyo insyaallah niki sampun gatekne kula sedoyo, insyaallah sedoyo nggih sampun lenggah sedoyo, sampun tertib sedoyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, kang kawula takdimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatid wal ustadzat ingkang tumut hadir sak menika teng desa Tinjomoyo. Ingkang kawula hormati Simbah Kiai Haji Fathur Rahman beserta dzuriyah selaku Raisul Ma'had Nurus Sahabi ngelarangan kali astagfirullah. Ingkang kawula hormati Simbah Kiai Haji Muhadi Zainal Mashkur. Ingkang kawula hormati Simbah Kiai Muhammad Yusuf, Simbah Kiai Muslih Ridwan, Bapak Kiai Haji Ayub selaku Raisul Ma'had Darut Tauhid Purworejo. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Toha Mansur selaku Rais Syuriah PC Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang. Ingkang kawula hormati Bapak Haji Gufran Fakih beserta pengurus selaku Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Kali. Ingkang kawula hormati Ibu Nyai Hajah Solihah Mardiah beserta dzuriyah selaku Raisul Ma'had Al-Hikmah Damerjati Kali. Ingkang kawula hormati Ibu Nyai Hajah Hibatun Wafiroh MAG selaku Ketua PC Muslimat Kecamatan Kali. Ibu Nyai Hajah Solihah sing pundi? Oh nggih. Yeah. Ingkang kawula hormati Ketua PAC Muslimat hadir. Oh sing pundi? Oh nggih nggih nggih. Cantik kados kula. Ingkang kawula hormati Forkopincam kali Bapak Camat, Bapak Kapolsek dan Ramil sedoyo ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa kali. Oh ibu, ibu keliru. Ingkang kawula hormati Ibu Nidaul Husna selaku Kepala Desa Kali. Ibu Nidaul pundi? Oh nggih Masya Allah, nggih manis kados kula. Lapo sih kok gak terima? Kula Bu, meskipun seluruh dunia sanjang kula mboten cantik, ibuku tetap sanjang aku cantik. Ingkang kawula hormati Ibu Nidaul Husna selaku Kepala Desa Kaliangkrik beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat Dusun Tinjumoyo Desa Kali, masyarakat dan pemuda Dusun Tinjumoyo Desa Kali, Hadroh Nurusobah, niki asmanipun Hadroh Nurusobah. Masya Allah, akhirnya kawula kepanggih kali grup Hadroh. Tepuk tangan kagem grup Hadroh ibu. Ini kuning-kuning niki temriki, Masya Allah ganteng-ganteng. Niki bapak-bapak ta mas-mas? Campur. Brengosen muni mas-mas.
Engkang Allah hormati sedoyo segenap panitia pengisi acara kalian pendukung acara pada pagi sore hari sore hari ini mugi-mugi engkang tumut andil bah iku tenaga, pikiran, harta, biaya yang tumut dikeluarkan pada acara pada sore hari ini dados barokah tenggene urip kula panjenengan. Sedoyo engkang sampun berkorban tenaga, pikiran, ugi angsal keberkahan kebaikan di dalam hidupnya. Amin Allahumma. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula njenengan saged kepangge yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Meriki sehat bu? Sehat. Meriki sehat? Sehat. Sing meriki sehat? Oh iku macan totol iya ya? Nggak samin rombongan ini macan totol sing main drum band iku nggak? Nggak. Ya tiba iya menungso. Kalau yakin diantara jenengan sedoyo ingkang hadir tenggene mriki pasti ada 1, 2, 3 bahkan 4 tiang sing asline awake loro sebenarnya awake sakit tapi saking kepengene tumut hadir melu hadir tenggene mriki mugi-mugi diangkat penyakite kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Jangan lupa tetap ucapkan alhamdulillah isok ngaji alhamdulillah. Isok sembayang alhamdulillah. Isok silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia alhamdulillah. Urip disyukuri alhamdulillah. Lu neng kenapa saya harus mengucapkan alhamdulillah? Kulo niki uripe bek masalah neng. Kulo niki meriko masalah, meriki masalah utang gak lunas-lunas. Kula cicilan teng pundi-pundi mosok kula kudu ngucap alhamdulillah wong kula urip nggih dicoba kados ngeten tetep ngucap alhamdulillah. Pangapunten Bu apalagi ingkang hadir tumut tenggene mriki nikmat yang paling besar sudah kita dapatkan. Apa itu nikmat sing paling gede ya iku nikmat iman lan Islam. Sedoyo niki Islam sedoyo? Iman sedoyo? Kaulo yakin itu pangapunten iman Islam adalah nikmat yang paling besar yang sudah kita dapatkan. Paling gede gede nikmat. Macan totol. Iman Islam lan bisa taat, taat perintah ninggal maksiat. Ojo ditunda pompong durung. Hah? Pompong durung tobat. Pompong durung. Ya apa sih Bu? Pompong durung. Yuk, ya bener sih. Maksudnya secara sajak bener. At bener. Ojo ditunda pompong durung tobat. Justru tobat niku harus disegerakan. Ojo ditunda pompong durung telat. Ngoten nggih? Sakit nggih? Ojo ditunda pompong durung. Nah, ninggal perintah seneng maksiat, iteni burine at. Bakal susah donya ah. Mantep mulo ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat maksiate. Minggat. Oh ya sih ono sing muni kumat iku lho. Ibadah rikat maksiate minggat. Ngaten nggih Bu nggih? Jangan lupa tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ingkang nyaut sholawat kula barusan kula dungakne mugi-mugi duwete tambah kathah. Nek jenengan ningali kula tenggene sosial media YouTube atau dan lain sebagainya pasti jenengan semerap nek setiap kula mulai ngaos selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi khusus untuk sholawat ini kula mboten diiringi kalih musik, mboten diiringi kalih hadroh, boten dibekingi oleh siapapun karena khusus sholawat niki full jenengan tok sing maos kali kula gantos-gantosan. Kaula suwun beberapa menit ke depan jenengan khusyuk, khidmat,
sing pangapunten ingkang guyon-guyon leren riyen beberapa menit, jenengan sing ingkang tasih usrek mboten uman longgo, tenang riyen beberapa menit mawon damel maca selawat. Ngoten nggih Bu nggih. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat sing ditambah sehat. Sing gadah masalah mugi-mugi ndang rampung masalahe. Sing gadah utang mugi-mugi ndang lunas utange. Sing dereng sing boten gadah utang tak dungakne gampang oleh utangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bapak, para ibu, pada sore hari ini acaranipun halal bihalal. Waduh sapa iki Cak Ayune iki? Insyaallah. Halal bihalal kalian sholawat Nahdlatul Ulama Ranting Desa Kali. Kalian masyarakat tinju moyo, mugi-mugi acara sore menika ndadosaken manfaat barokah kula panjenengan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pada dasarnya halal bihalal niku nek cara jawane niku riyayan. Halo. Riyayan. Napa Bu? Duh. Duduk riyoyo. Nek riyoyo niku hari raya, nek riyayan niku njaluk sepurone. Aku dorong riyayan nang awakmu niku lho. Napa nek temriki napa? Oh, badan. Oh, nggih. Aku dorong badan nang awakmu. Duh, salah maneh. Oh, pakai D. Oh, badan. Aku dorong badan nang awakmu. Aku njaluk sepuro ya. Aku njaluk sepuro, sepurane. Sepurane salah kok akeh iku bapak-bapak njaluk sepurane ne. Pangapunten, nek saking jenengan tingali saking mriki mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumu qabla ayyatafarraqo. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot lontrok dosane. Nek temriki lontrok napa?
grogol, grogok, grogok. Grogok. Gogrok. Kula wau nggih sampun nangsal basa niki tapi yo lali. Selama salaman tidak dicopot grok. Heh. Grok, gogrok dusane. Meskipun tidak usah digogrok-gogrokan. Dosa tetap gogrok dhewe asalkan dengan syarat lanang karo lanang, wedok karo wedok. Mboten kok lanang karo wedok, mboten mahram kok dadakne salaman lontrok dusone, apa maneh salamane ambek itik-itik-itik-itik. Oh, nggih. Niku sing main drum band pengen delok ya kamu ya. Ye. Selama salaman tidak dicopot lontrok dusane. Mantun acara halal bihalal. Setelah hari raya, kaulon jenengan niki sebelum hari raya, ketika Ramadan memperbaiki hubungan kali Gusti Allah. Leres nggih, Bu, nggih? Pangapunten, Bu. Ketika jenengan memperbaiki hubungan kali Gusti Allah pas Ramadan, setelah Ramadan riyoyo, waktunya untuk memperbaiki hubungan sesama manungsa. Podo sayange ambek podo menung. Jenengan menungso napa mboten? Jenengan menungso napa mboten? Berarti niki saling kasih sayang sedoyo nggih? Nggih, jenengan menungso mboten? Menungso, mriko macan tutul. Sayang kali kula. Ma. Saling kasih sayang sesama manusia, podo sayangi ambek podo menung. Pada acara halal bihalal kali ini, kaula rangkum dalam sebuah cerita. Napa niku ceritane? Wonten salah setunggal cerita. Napa? Apa? Oh, napa? Wonten apa? Wonten apa? Monggo diparingi dalan, diparingi dalan. Nggih, diparingi dalan rumiyin. Wonten apa niku? Kok kadose penting? Mboten apa-apa, aman, aman. Monggo diparingi dalan nggih. Monggo dibuka jalannya, awas bokonge sing sik kanggo. Oh, alah, Masya Allah. Nggih, nggih. Mboten apa-apa, monggo diparingi dalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane jenengan aja males-males, Bu. Nek salaman kalih kancane mboten usah males-males. Aja gak sudi, aja sampai moh. Nek benci kalih tiyang, aja nemen-nemen, awas jadi cinta. Mergo napa? Pangapunten jenengan nek benci nemen-nemen kalih tiyang, iku mboten kok dadi ngelegakno ati, tambah ndadekno penyakit. Nggih napa mboten? Ana wong kok gak seneng karo wong, pangapunten kerungu napa mawon saking wong sing gak disenengi, moh-moh temen. Gak gelem temen. Jenengan gak seneng ambek wong, kerungu sepeda motor remoh ngrengekno. Weng, bedes iku mau nang di bedes. Mergo napa? Mergo atine wis gak seneng. Sampun. Bangga. Wadal halal bihalal seperti ini dibersihkan hatinya, monggo ado toko sifat iri dengki hasud sampun mantun sedoyo ngoten nggih Bu nggih. Pun lajeng kaula cerita rumiyin, ternyata wonten salah setunggal cerita ketika Rasulullah mau menaiki mimbar di hari di bulan Ramadan, wonten salah setunggal hari di bulan Ramadan Rasulullah itu mau menaiki mimbar. Tapi ketika mau naik mimbar, Rasulullah menaiki tiga jelek-jelekan. Oh, mboten semerap jelek-jelekan. Jelek-jelekan niku niki lho sing damel munggah niki lho. Jelek. Lho sanes tangga. Nek tangga kan gawe menek. Iki lho jelek-jelekan niki lho.
tatangan, tataran, oh sedowo, tatambram, tatarambat. Ya bener gak ngapa, tapi bosone beto-beto. Nggih mboten napa-napa, sing penting jenengan paham. Nggih kados kala wau mawon, misale ana bahasa sing jenengan mboten paham, mboten ngerti, langsung protes. Apa iku? Ngoten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Rasulullah mau menaiki mimbar itu melewati tiga tatarambat. Rasulullah mau menaiki tiga tatarambat. Wonten tiga jejeklan, jelek-jelekan napa lah niku wis pokoke. Di tatarambat pertama Rasulullah niki sanjang amin. Di tatarambat kedua Rasulullah ngucap malih amin. Di tatarambat ketiga Rasulullah ngucap malih, ngucap napa? Amin. Mantun ngoten sahabat tanglet. Ya Rasulullah, napa on jenengan kok ketika melewati tatarambat ngucap amin terus selama ping tiga? Rasulullah jawab, ngene lho, mau iku onok malaikat Jibril. Jenengan lak semera malaikat Jibril tau nge? Kepanggil teng pundi? Mau iku onok malaikat Jibril lagi dungo. Dungo ini pripun, celakalah orang-orang yang ketika di bulan Ramadan dia tidak mendapatkan pahala malah mendapatkan dosa. Sebenarnya oleh pahala tapi pahalanya kalah karo dosa nih. Sinten niku orang-orang yang melakukan keburukan sebelum bulan Ramadan tapi tetap dilakukan pada bulan Ramadan. Jadi sedurunge Ramadan dekne ngelakoni keelekan, nang Ramadan ora tambah mandek, tambah dadi. Padahal seharusnya di bulan Ramadan ini kita gunakan sebagai kawah candra di muka. Jenengan nek semerap di dunia wewayangan, ono sing jenenge Gatut Kaca. Semerap nggih? Gatut Kaca masuk ke kawah candra di muka, keluar dari kawah candra di muka tambah sakti mandra, guna otot kawat balung wesi. Jenengan sakderenge Ramadan dorong sakti, masuk tegene Ramadan digembleng. Medal teko Ramadan kudu tambah sakti. Maksudnya sakti niku napa? Kudu tambah api daripada sebelumnya. Wonten tiyang niku saderenge Ramadan dhewe melakukan keburukan, masuk Ramadan sik panggah dilakoni. Semerap basa panggah? Panggah niku tetep pancet. Nek temen iki napa basane? Ajek. Sadurunge Ramadan ajek ngelakoni keelean, melbu Ramadan sik ajek ngelakoni keburukan. Wonten sadurunge Ramadan gawe masalah terus, melbu Ramadan ora tambah mandek, tambah gawe masalah terus, nggih pancet mawon ajek mawon. Tiang mriki wonten kok penggaweane golek masalah ngoten niku wonten apa mboten? Oh kata tiange nggih ndugi ten mriki gawe kodhong werna ireng. Aku lah. Wonten tiyang niku penggaweane golek masalah. Tok. Saged muni tok nggih. Golek masalah. Tauran. Gegeran karo tanggane. Jadi penggaweane niku golek masalah. Memang pangapunten tidak bisa dipungkiri, memang kita tidak bisa lepas dari masalah. Tapi kadang kan wonten tiyang niku ono mawon gawe masalah niku ono ae. Senengane golek-golek kesalahane wong liya ae. Wonten nggih teng mriki nggih? Gawe kodhong? He. Niku sing bengok mbah-mbah ta? Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten tiyang niku penggaweane golek masalah padahal awak dhewe wis jaga biar tidak bisa biar mboten wonten masalah. Aku tak urip ora ganggu liyane, sing penting aku apik karo sapa ae. Tapi kadang sik wonten mawon tiyang ingkang usil nggih. Wonten
mawon, tapi nggih mboten napa-napa. Memang manusia tidak bisa lepas dari yang namanya masalah. Ad-dunya latasfu lil mukmin, donya niku ora bisa bening monggoe wong mukmin. Napa kok ora bisa bening? Butek. Napa karena orang mukmin selalu diuji dengan masalah untuk menaikkan derajatnya. Leres nggih, Bu, nggih? Pangapunten ingkang hadir tenggene mriki sedoyo enggak ada masalah? Enggak ada. Kulo enggak ada masalah, jenengan sedoyo enggak ada masalah, mboten wonten tiyang ingkang mboten enggak ada masalah. Cobi, pangapunten, kita buktikan. Jenengan urung duwe omah masalah. Wis duwe omah masalah. Ana wong ngomong, "Aku tak pindah omahe. Aku nang kene soalnya akeh masalah." Memangnya kalau pindah rumah tidak akan bertemu dengan masalah? Belum tentu. Halo. Belum tentu. Oh, mentok pun mboten usah pun mriki mawon. Ayo, nggih napa mboten? Rung duwe omah masalah. Coba-coba sareng-sareng kompak masalah ngoten nggih. Urung duwe omah? Wes duwe omah? Urung duwe anak? Wes duwe anak? Urung duwe bojo? Lah pokok masalahe luwe teges ngono. Napa? Apa? Bahaya. Urung duwe bojo? Masalah. Wes duwe bojo? Masalah. Bojo urip? Bojo wis mati? Loh, kadang wonten kok tiang estri niku Masya Allah sik duwe bojo tapi kurus. Gering. Semerap gering. Loro-loronen. Loh, tambah ibu iki muni koyok beteng. Kurus padahal sik duwe bojo, dadak ditinggal bojone mati, dadak tambah lemu. Tambah ginuk-ginuk, tambah uwayu, disopo karo tonggone. Loh, Mbak, sampean ditinggal bojone mati kok tambah seger. Dadak tambah jawab, "Ya iya penyakitnya wis ilang." Hidup tidak bisa lepas dari yang namanya masalah. Niki ingkang hadir tenggene mriki sedoyo enggak ada masalah nggih? Enggak ada, ketinggal wajah-wajah bermasalah kabeh. Mboten wonten tiyang ingkang saged lepas saking masalah. Orang yang jenengan lihat seolah-olah tidak ada masalah, itu bukan karena dia tidak punya masalah. Niku nggih namung sawangane tok. Mergo enak niku sawang si nawang. Nikmat dirasakno dhewe dhewe. Nggih nyawang wong liya kaya-kaya enak. Cobi, jenengan nyawang kula ngeten niki enak napa mboten? Enak kari nyekel mic ngoten nggih. Ngomong apa iku? Ngomong apa iku? Enak niku sawang si kula kados ngeten pangapunten bukannya tidak bisa lepas dari masalah justru tambah akeh masalahe mergo napa orang yang kesehariannya pegang mic nyekel mic niki sudah tahu bahwa hidupnya penuh resiko soale napa orang yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya kalau sudah banyak salahnya sudah pasti banyak dosanya. Kalau sudah banyak dosanya, sudah pasti masuk ne tak tangleti. Loh, kok guyu ndo deng aku iku lho apa? Iso ha ha ha. Di antara segini banyaknya orang termasuk kula, sapa sing paling akeh omonge? Ayo sing kompak, ora usah sungkan. Sebut saja namanya. Ayo ayo ayo. Ayo. Di antara orang segini banyaknya termasuk kula, sapa sing paling akeh omonge? Berarti sapa sing mlebu neraka dhisik? Mergo napa? Resiko. Tidak ada orang yang tidak bisa tidak ada orang yang bisa lepas dari masalah. Sedoyo wonten masalah. Nggih kados kula wau lho nembe munggah mriki lungguh masalah. Mboten angsal kan longgo kula? Longgo napa ngadeg? Ngadeg. Bu,
Bu, es tuh tak tenggene mriki tradisine penceramai lho, ngono mengadeg. Ngadeg. Lunggo, masalah. Mergo ana sing mboten ketinggal, nggih? Nggih. Ngadeg ya masalah lho. Lah napa ngadeg kok masalah sikil kula gempor. Apa jare? Hah? Diceklok. Napa niku? Digendong. Ma. Allahumma sholli ala Muhammad. Lunggo masalah. Ayo jawab, lunggo masalah. Ngadeg masalah. Wong kula niki nggih serba salah. Kadang ceramah ngeten iki guyon, ya masalah. Ono sing komen, "Wah, ceramah kok guyon nae." Mboten guyon, nggih masalah. Wong ceramah kok metenteng. Kayak wong ngempet ngising. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Wonten mawon kok kadose nggih mboten wonten. Ada saja. Wonten mawon, jenengan nek ningali ana wong apik nang gone desa iki, koyok-koyok kabeh wong seneng karo wong apik iki, pasti wonten mawon sing gak seneng iku lak ana. Ae, nggih napa mboten? Nggih. Kula yakin jenengan ingkang lebih berpengalaman tinimbang kula, wis pasti mengalami pahit manisnya hidup, pasti paham, nggih Bu, nggih. Kula kados ngeten, ceramah, nyanyi, nggih masalah. Wong ceramah kok nyonya nyanyi nyanyi nyonya nyanyi ini salah gak nyanyi yo salah lho ning lah wau kok mboten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ayo nggih napa mboten nggih. Makanya nyanyi nyanyi makanya pangapunten Bu jenengan. Kalau menuruti omongan orang-orang yang tidak ikut berkontribusi tenggene uripe jenengan, bakale pegel dhewe. Pun ora usah direken. Jawab nggih mawon. Soale napa? Wong sing gak seneng awak dhewe niku bakale nyawang awak dhewe elek terus. Karena kita tidak akan ada baiknya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Woi, ngono lho, Bu. Nah, telat. Ayo sing kompak, sing kompak. Kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Oh no lo. Wong muni oe ae males. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane jenengan fokus mawon tenggene orang-orang sing seneng kalian jenengan. Jenengan fokus mawon tenggene orang-orang sing sayang kalian jenengan. Jenengan fokus mawon kalih orang-orang yang mencintai. Kok iso muni sing mencintai jenengan monggo fokus tenggene orang-orang sing seneng kali awak dhewe mawon karena pangapunten Bu membuat orang-orang suka dengan kita semua itu di luar dari kapasitas kita ngoten nggih Bu nggih. Kula nyanyi nyanyian-nyanyian yang kula berikan yang kula nyanyikan roto-roto justru ada nilai keislamannya. Roto-roto wonten pelajarane, roto-roto wonten nilai Islamnya. Biar apa? Biar anak-anak sekarang yang dikonsumsi bukan lagu-lagu cinta, tapi sholawat. Ngoten nggih, Bu, nggih? Hah? Nyonya? Oh, nyonya. Nyonya apa nyonya? Oh, nyonya nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Hah? Nggih. Nggih, nggih. Ayo jenengan maju mriki nyanyi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados pangapunten bek menawi jenengan kok pas ngaos tenggene mriki kaula jak nyanyi sak kedik karena pangapunten Bu, niki buat pengetahuan saja. Kalau di dalam ilmu komunikasi, kalau di dalam ilmu pidato, public speaking, ternyata target nilai fokus seseorang itu cuma 15 menit. 15 menit setelahnya niku biasanya sampun pegel. Harus ada yang mendistract otak ben nopo ben fokus kembali. Makanya kula nggih kadang 15 menit luweh kalau nyanyi, tapi tetap biar apa? Biar ger.
semerap ger. Ber jenengan niku semangat malih. Dados jenengan wis koyok-koyok gak fokus kula jak nyanyi malih. Lagu-lagu yang kula bawakan, nggih lagu-lagu siiran-siiran Jawa. Siiran-siiran Jawa contone sluku sluku batoke si dia tidak lepas dari sholawat, selalu bergandengan dengan sholawat gitu. Allahumma sholli wa sallim. Nah, wonten mak, wis mari wis. Wonten malih lagu ingkang kaula sering bawakan, ingkang ciptaane Sunan Gresik. Ya Allah, mangkane tabu nek ziarah wali aja go tuku daster. Yang suka menciptakan siiran-siiran Islam itu Sunan Kali Jogo. Sunan Kali Jogo niku pernah menciptakan syair Lir Ilir. Lir Ilir, Lir Tandure Tak Ijo Royo Tak Senggo Kemanten Tak Senggo Jajal, artinya apa? Sebelah kiri, artinya ler ilir apa? Ya, coba kita kupas satu-satu nge. Ini kita sih semangat sedoyo dong nge. Semangat! Sampai isa! Preketek. Cobi, ler ilir. Ler ilir artinya apa? Ler ilir, cobi. Ler ilir artinya apa? Ler ilir. Kipas-kipas. Lir-ilir kipas-kipas. Lir-ilir itu diambil kata dari kata ngelilir. Ngelilir itu tangi turu. Bangun, bangkit. Lir-ilir. Ayo tangi. Lir-ilir. Bangkit, bangkit, bangun, bangun. Tandure wesumilir. Ini semua tanaman sudah tumbuh. Sedoyo tumbuhan sampun tumbuh, bunga-bunga sudah mekar. Tak ijo royo, tak senggo kemanten, tak senggo, tak ijo royo-royo. Semua tanaman sudah tumbuh hijau, menyenangkan. Nek delok ijo-ijo kan seneng ya bu, nggih? Termasuk duit, milih ijo tabang. Apa tak ijo royo royo hijau menyenangkan membahagiakan tak senggo kemanten anyar hijau membahagiakan bahagianya seperti melihat kemanten anyar jenengan nek delok kemanten anyar ngoten iku seneng napa mboten seneng nggih Bu nggih Masya Allah manten anyar niku seneng lho Bu bahagia masih aku lo gak tahu ngerasa no tapi kan sudah menjadi rahasia umum bahwa manten anyar liku lagi bahagia bahagia neleres gak enggak wong manten wedok ngentut tit manten lanange ambu duren yang mergo nopo mergo tasik manten cobi jenengan pirengaken. Ayo mas, ayo, ayo, jongowo, ayo, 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 tabui, ayo, lir ilir, tandure wesumiler, tak ijo royo royo, tak senggo kemanten anyar, tak senggo kemanten anyar, cah, monggo. Cah penek no ikui lulut penek no kanggo basu kanggo basu dodo tiro selawatan sol
Wassalamullah ala Muhammad Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin sona. Econ iki masyaallah, tepuk tangan damel grup Hadroh. Saking pundi? Saking pundi? Kali? Kali? Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti saking mriki piyambak nggih. Mugi-mugi paringi lancar sedaya. Biasanya nek tenggene mriki tradisine penceramai nyawer grupe napa mboten? Melungge ae aja men. Nggih, mangke. Ora usah gak percaya, percaya. Oh, jenengan tanglet mangke kalih grupe. Dados nek jenengan kaula sanjang ngoten aja suudon lah. Ah, mosok. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus pangapunten, Bu. Lagu-lagu yang saya bawakan itu lagu-lagu yang bernuansa sholawat. Lagu-lagu sing ono solawatane biar lare-lare sing dikonsumsi bukan lagu-lagu cinta. Jajal tak coba ngomong. Dijak solawatan ngowoh kabeh. Dijak ngomong nyaut kabeh. Pisan kas. Rungkat Allahu Akbar. Nggih mboten napa-napa lho ning berarti mboten angsal nyanyi lagu kados ngoten nggih mboten napa-napa jenengan badhe ngoten nggih mboten napa-napa asalkan kalih selawatane nggih saged jangan denial jangan menolak. Ketika ana wong siiran Jawa selawatan jenengan koyok-koyok ngilokno. Lagu apa iku? Pangapunten nggih kados ingkang viral, ingkang iku. Sajane kula nggih radi mboten setuju. Lah selawatan kok didamel ngoten? Ana maneh. Apa ya? Alamat. Kaping-kaping. Oh, saniki wonten kaping-kaping. Ana maneh sunan-sunan.
nggih sajane kula nggih radi mboten setuju, cuman jenengan melihat sesuatu itu jangan terburu-buru melihat buruknya. Deloken apike mau. Nggih. Pancene kok kados ngoten nggih mboten pangapunten. Akhirnya kan koyok digawe-gawe. Iku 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 iku. Nggih selawatan biasalah. Niku kan liriknya ngeten. Iku saking ulama awepi. Ah, lagu asline kan kok wes. Liriknya saya, iku saking ulama AWP tutur cuman, wonten engkang nyanyi iku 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 iku, nggih mboten napa-napa asline. Sebenarnya kalau kita melihat dari sudut positif loh nggih, kalau kita melihat dari sudut positif, niki ngajak orang-orang sing gak tahu solawatan iki lho dadi melu solawatan. Apa iku kok iku iku iku? Oh ternyata akhirnya ono, ya ro, mboten-mboten, alamat ini kok pirbon solawatannya? Alamat ya Rasulullah. Oh, ternyata solawat. Tapi nek saged, nggih mboten usah iku-iku, mboten usah alamat-alamat, mboten usah kaping-kaping, ping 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 ping. Nggih pun biasa mawon, ngoten nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Yang terpenting anak-anak konsumsinya jangan lagu-lagu cinta. Sik tak ngomong dhisik. Jam piro sik iki? Oh, saat ini kita sih jam 2 nggih. Oh, nggih pun mboten napa-napa. Nyantai berarti nggih. Mbujuki kok jamaah. Di tangga kedua, di apa mau jenenge? Tata rambat. Di tangga kedua, Rasulullah ngucap amin mergo napa? Malaikat Jibril ndonga. Dungane pripun? Celakalah orang-orang yang tidak berbakti kepada orang tuanya, orang ngabekti karo wong tuane, kurang ajar, kadang-kadang ngomongnya pakai nada tinggi. Temriki wonten? Ngomong tenggene wong tuane koyok gak duwe dor, semerap gak duwe dor. Orang duwe unggah-ungguh sakarepe dhewe, nek njaluk apa-apa kudu keturutan, kudu sadek sak. Ngomongnya nyentak-nyentak. Pangapunten lari mriki nggih ngoten? Nggih. Areke gawe kodho ngopo? Nek njaluk napa-napa kudu keturutan. Bu, aku jenengan semerap beberapa hari yang lalu ada berita wonten lare menganiaya ibunya sendiri. Semerap nggih? Beberapa hari lalu lho. Ibuke sampe Masya Allah bonyok kabeh getien gara-gara apa? Gara-gara njaluk tuku sepeda motor ora dituruti. Mung gara-gara sepeda motor lho. Ibuke dikaploki sampe koyo ngono Masya Allah. Astagfirullah. Afdalud dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus tahlili. Menganiaya ibunya sendiri gara-gara njaluk motor gak keturutan. Njaluk apa-apa kudu sakdet saknyet. Apa-apa kudu keturutan. Pangapunten, lare-lare zaman sakniki niku pintere pinter ngalah-ngalahi arek zaman biyen. Tapi nek masalah akhlak karo wong tuane, arek zaman sakniki kalah karo wong zaman biyen. Kenapa mboten? Arek zaman biyen, Bu, perawan dinikahno kali wong tuane, awakmu nikah karo iku ya, Nduk? Nggih. Awakmu nikah karo iku ya, Nduk? Nggih. Awakmu nikah karo iku ya, Nduk? Nggih. Arek jaman sakniki, awakmu nikah karo iku ya, Nduk? Ayo tanduk, nikah karo Solikin. Temen iki wonten jenenge Solikin. Ayo, Nduk, nikah karo Solikin. Mama, aku dikongon nikah karo Solikin ya ma. Nah, Solikin iku areke soleh, apik, gak tau ninggal sembahyang, penggawean yang ngresiki masjid, ngresiki musala, areke yo nyambut gawene temen. Iya ta, Mak? Iya, emak saksine areke apik. Ya emak ae rabi karo Solikin. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Beda nggih, Bu, nggih. Lare sakniki nek njaluk apa-apa kudu keturutan, biyen, Bu.
kulo tasih eling, biyen iku kulo nyuwun tepak, semerat tepak, tempat pensil itu loh. Tempat deskrip. Deskrip. Nggih. Namine deskrip. Riyen kaula niku mondok, kula tasih emut, ya Allah kula tasih walid paling nggih SD kelas setunggal paling. Kula niku mondok, mantun ngoten, kula kepengin tumbas grek. Deskrip. Kula kepengin tuku deskrip. Niku posisine kula mondok tenggene Sidayu, ayah kali ibuke kula niku griyane teng Surabaya. Sidayu niku Gresik. Jarak tempuh niku bisa 2 jam, 3 jam kalau pakai sepeda motor otok-otok. Ya ayah ibuke kula biyen niku numpak sepeda motor otok-otok tulan ngoten niku lho. Otok-otok. Pokoknya sepeda motor sing ratakan tekan niku lho, Bu. Kula biyen mawon nek budal mondok numpak sepeda motor iku ya Allah sik kalah karo sepeda ongkel. Dadi pulan sepeda ini ku pulan. Kula badhe tumbas deskrip tanglet tenggene ibu riyen. Ibu, uangnya tinggal berapa? Mantun ngoten ditingali kali ibu, ternyata duwete nang dompet kari 15.000. Nggih kula mboten semerap hitungan 15.000 jaman biyen kali jaman sakniki niku pripun. Duwete kari 15.000 rencana gawe tuku bensin. Gawe tuku perjalanan, pokoknya gawe tuku mangan perjalanan mantuk. Kok dadak no 15.000 kula njaluk tuku deskrip. Akhirnya kula mboten sios, mboten pon bu, wes mboten usah, iku damel mantuk mawon, damel sangu mantuk perjalanan. Ibu e kula nangis, ya Allah nak, sepurane ya nak, wes ayo tuku deskrip. Deskrip e legone piro, 16.000. Akhirnya nopo utang kula teng koperasi 1.000, ibu e kula saking kepengene nukok no deskrip. Wong tua zaman biyen lho kados ngoten nggih Bu nggih. Anak-anake pangapunten, kula rencang-rencang kula rata kados ngoten kok tenggene wong tuane gak pernah njaluk aneh-aneh. Nggih wonten lare ingkang njaluke aneh-aneh tapi nggih namung siji loro, liyane nggih mboten. Nggih biasa mawon, sakniki meh kabeh arek lho njaluke kudu sakdet sakmiat. Iya nggih. Leres nggih Bu nggih. Karena anak sekarang sudah didominasi dengan gaya hidup hedonisme. Semerap hedonisme, bermewah-mewahan, uripe namung gawe gaya, pamer, wayahe riyoyo, wah, gawe ajang pamer, simer-simer mboten, nek simer-simer niku mboten pamer, simer-simer niku ancen modele ngono, simer-simer, ora usah bisik-bisik ngomong simer-simer. Simer-simer niku pancene modele ngoten. Semerap simer, Bu. Simer niku keling-keling, bling-bling. Napa nek teman iki basane keling-keling napa? Nggih bling-bling. Lah sakniki niku sing gawe klambi koyo ngono dilokno kare arek-arek, semerap dilokno, diwadani. Napa basane nek mriki napa? Dicacat. Diwodo, dicacat astagfirullah. Diwodo, diilokno, ana wong gawe klambi simer diilokno. Simer simer. Wonten ngoten niku. Padahal simer niku mboten pamer, pancene modele ngoten. Ancene modele ngono. Ngoten nggih Bu nggih. Anak sekarang sudah didominasi oleh gaya hidup yang bermewah-mewahan, uripe gawe pamer, sampai lali ngabekti nanggone wong tuwa. Jenengan kalau wingi riyaden dolan napa mboten teng tiyang sepah? Dolan nggih. Sebelah mriki dolan. Dolan. Mriki dolan. Dolan. Griyane tiyang sepah teng pundi? Oh, depan rumah. Nggih. Soale sakniki kan kadang-kadang wonten anak niku merantau wis sukses sampai lali karo wong tuane, wonten? Wonten kata sampai gak ngabekti karo wong tuwa. Jenengan yang dekat dengan orang tua kudu bersyukur. Seneng no wong tuane. Pripun cara nyeneng noe? Dilihat bapak dan ibu ini kesukaannya apa. Bapak senengane apa? Ditawani. Bapak kepengin maem apa? Senengane apa? Sate, gule, capcay, kare, rawon, soto, kepiting, soto ayam, soto bakar.
Bapak pengen makem nopo? Oh ternyata bapak iki senengane duren. Tumbas no duren. Ojo ngenteni loro. Ojo ngenteni sakit. Wayahe sakit lagi ditawani. Bapak arep duren. Ya, yeah, kasep cangkeme wis. Pahit. Senengane nopo? Jenengan tumbasaken. Ibu ditingali. Ibu iki senengane opo? Oh, ibu iki senengane kalung gede. Tukokno kalung gede. Jenengan tumbasaken wong acene seneng, mas yo gak emas gak popo, sing penting gede. Wong acen jaluke kalung gede. Nggih toh? Nggih. Sing penting ngabekti nanggone wong tuwa, ojo sampe mboten dilakoni, ojo sampe kelalen. Ngoten nggih, Bu, nggih? Ingkang nomor kali. Ingkang nomor tiga, doanya malaikat Jibril bagaimana? Doanya malaikat Jibril oleh donga ngeten, celakalah orang-orang yang ketika mendengar namamu disebut, tapi dekne gak nyaut. Ketika mendengar nama Rasulullah disebut, dekne mboten nyaut, meneng mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat Jibril ndongakno. Wonten tiang kok ngucap sholawat dekne kerungu tapi gak jawab. Celoko dekne. Malaikat Jibril ndungo kados ngoten. Diamini kali Rasulullah. Amin. Mangkane jenengan nek kepireng sholawat niku disauti nggih Bu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyauti kados ngoten niku gampang napa angel? Gampang nggih? Gampang. Allahumma sholli alaihi. Aja kaya iku mau. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Pengen luweh dawa maneh. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Pengen luweh dawa maneh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sing penting ketika mendengarkan lantunan sholawat diucapkan jenengan nyaut. Ngoten nggih? Saking pentingnya sholawat, semua lirik-lirik Jawa, syairan-syairan, roto-roto berdampingan dengan sholawat. Sing kula bahas wau, lir ilir, lir ilir, berdampingan dengan sholawat apa? Sholatullah salah ala. Ha. Wes, wes. Mau sluku sluku batok. Hop, berdampingan dengan selawat apa? Allahumma sholli wa sallim. Ha. Wes, wes. Ana maneh? Alamate anak. Berdampingan selawat apa? Ya Rasulullah. Loh, sedaya lho wonten selawatane nggih Bu nggih. Sampai mantun adzan itu yang dilantunkan adalah selawat. Nek tenggene mriki mantun adzan selawatan mboten? Niku metodenya para wali, dakwahnya para wali zaman riyen, niku dakwah tenggene Jawa. Pas wayahe pangapunten mantun adzan itu diisi dengan pujian-pujian. Ini bentuk akulturasi budaya yang dijadikan pujian mantun adzan sing dadekno paringi dalan, paringi dalan. Amin, amin. Monggo diparingi dalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pujian ini sholawatan ba'da adzan ambek ngenteni jamaahe ndugi sholat. Ngoten nggih Bu nggih? Cuman nggih kudu sholawatan. Sing ngawur lare-lare sakniki niku kan anu, pujiane kan aneh. Gak sholawat. Lho ning kula iki pujiane siiran Jawa, mboten napa-napa tak, mboten napa-napa. Wong jaman biyen pujiane nggih siiran Jawa. Pripun Bu? Kanjeng Nabi Muhammad lahir Mekah dinten rolas Maulud tahun apal gajah itu
tapi asalkan harus berdampingan dengan sholawat. Niki kan berdampingan kali sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Berdampingan kali sholawat toh. Sing parah, saat niki niku lari-lari pujian, iku sing dipuji anu kudu sholawat. Saat niki kan sing viral tenggene TikTok niku kan lagu-lagu Arab yang bukan sholawat digawe pujian. Wala umrikit lakin talikit ni intas ladak ni saksik milik ecan apa boten? Boten wong ngacen duduk sholawat wong niku nggih lagu Arab ojo kok anggar Arab terus didamel pujian nggih boten. Sing luweh parah maneh syik syak syok. Iku pujian apa? Iku sane sholawat ojo digawe pujian. Jenengan ingkang ibu-ibu bapak-bapak sing sampun sepuh jenengan bagian ngandani le iku ngono duduk sholawat iku ngono lagu Arab ojo dijarne wong arek pujian sing penting pokoke lafate Arab wala umrikit lakin talikit ni inta dadak bapak ibu emuni amin. Ini tambah mbo nggih sholawat biasa-biasa mawon lah nggih kados jenengan biasane lah Allahumma sholli Eco napa mboten? Eco. Eco pundi ambek wala umrikit? Eco pundi? Eco sholawat. Nggih biasa tapi diperingno iku enak. Allahumma sholli Mad ya Rob alaihi wa jenengan kangen mboten Bu? Kangen nggih? Zaman biyen lho pujiane kaya ngono ya Allah musala sitoke nyaut muslimin muslimat temonggo jamaah salat ganjaranipun pitulikur derajat muslimin monggo ma'asolat biyen pujiane kados ngoten nggih ya Allah sing pujian sampai pegel kok dadak jamaah gak ono sing teko tambah banter oh mungkin kepelanan muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun pitulikur derajat alhamdulillah ono jamaah sing teko tuwe oh mungkin wong-wong iki kurang semangat sing enom-enom berarti njaluke luwe cepet dicepetno muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun pitulikur derajat muslimin muslimat jengkelen mergo musolae masjide ora ana jamaah sing teko pangapunten nek tenggene mriki jamaah biasane jamaah sing hadir nggih sak menen katahe nggih oh nggih jamaah subuh nggih penuh kados ngeten. Masya Allah. Berarti nek jamaah tenggene mriki niku sampai nutup dalan kados ngeten nggih. Allahu Akbar. Gak percaya blas. Wong kadang sing jamaah yo isine namung wong loro. Telu. Sitok kopok, sitok pekun, sitok budek. Tuwek. Lah sing enom niki lho teng pundi? Mergo napa? Sakniki sing enom-enom niku isu awan bengi sing dicekel. Dadi sakniki monggo ayo dibentuk lingkungan sing apik. Lingkungan sing apik niku pripun? Yang bernuansa Islami. Nang dinang-di selawatan. Nang dinang di zikir atau jenengan challenge semerap challenge bu
kalih tanggane. Sampean wingi maca selawat oleh piro? Aku oleh 10. Sampean oleh piro? Aku 20. Ngoten. Dadi sing diomongno itu bukan hal-hal yang tidak berfaedah. Hei ya apa sampean wingi jari wis dikirim anake. Mboten usah. Pun selawat mawon, maos-maos dzikir. Ngoten-ngoten nggih Bu nggih. Napa malih selawat niki eco lho Bu, seneng lho Bu nek njenengan. Monggo diparingi dalan, diparingi dalan. Niki lanjut mboten? Nggih. Estu. Alamate sapa? Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi jenengan pirengaken. Sunan Gresik Maulana. Berdampingan dengan sholawat apa? Ya Rasulullah. Ya Rafi. Adfa. Ji. Mi. Ju. Sabar Pak, sabar. Bapak ilu nyawang hatu. Ayo, sabar. Mangke kula komando. Aman, aman. Cobi, sarung-sarung.